Halo, Dik. Ya jare nomorku wis mbok blokir. Lah, nyapo sik ngubungi neh? Wes beberapa hari ini loh, Mas, aku nggak doyan makan loh, Mas. Nyapo laporan aku iki? Lah, wong dhewe wis renek hubungan lho. Semenjak kamu putusin aku itu loh, Mas, aku nggak pernah mau makan lagi. Lah, aku lo malah ayem. Sakjoke awake dhewe putus kae. Wis ra enak sing ribet-ribeti uripku. Mandi-mandi pun aku males. Yo malah beneran toh, banyune awet. Beneran loh, Mas, aku nggak ada selera makan sama sekali loh, Mas. Lah, arep diterusne yo percuma lho. Sedina apik, engko 3 dina purik. Kamu sudah melupakan aku yo, Mas, yo. Iya, malah blas ora eling aku. Semenjak kita putus itu yo, aku nggak ada nafsu makan sama sekali loh, Mas. Alah, gombal amoh. Lah, iki suarane ketoke nyamuk-nyamuk ngemplok panganan no. Mandi-mandi pun aku males, Mas. Tak omongi ya, Dik. Nek iso gak adus pisan. Ku mundak ilang ayumu nek mungguh adus. Dandan-dandan pun aku males, Mas. Saithike blas ora percaya aku. Lah, wong kowe lho pinter ngarang cerita. Pokoknya semenjak kamu meninggalkanku, duniaku hampa, Mas. Yo jelas hampa, wong selama di hubungan ora enek tentreme blas. Dino-dino isine padu tok. Aku ingin kita balikan, Mas. Aku sing emoh sidone nambahi beban kuwi. Aku nggak bisa hidup tanpa kamu, Mas. Ya, Mas, yo. Wegah. Sudah satu bulan loh kamu memutuskan aku. Lah, terus nyapo? Satu bulan juga aku sama sekali nggak makan loh, Mas. Kok ora bongko pisan. Wong sedina ora madang kaliren kok sak wulan. Ya udah ya, Mas, ya. Yo, Aku mau menerusin kegalauanku ini dulu. Wis terusno, genep ana 3 sasi rasah madang. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Ayo.